Yo kudu wis umume ngandeng panggung ning mungkin lho Bos. Ning kene terus aku ning kono yo tenge. Mungkin ae. Kowe tok to sing ora hasil ya. Jadi ditani cara buahmu apa? Cara buah niku manggis Bos. Manggis ki apane? Manggis niku umpama pancen kita rada atos Bos. Heeh. Nek kan buka beh putih. Mak petutuk, telolor lho Bos. metu putih. Maksudnya putih kulit-kulitane ngono. Jerone manggis. Jerone putih Bos. Terus nek mangan piye? Kalau mangan diterol tak. Ora cukup ora usah diremet. Langsung di loro ngono. Dilebokne. Kayaknya apa dadake driji? Kesuwen kudune mak pecapan metu putihnya disedot. Oh, carane kowe babakan ngono tak dodoi. Kowe diarani manggis. Manggis Bos. Nah, sing pantes mangan manggis. Sing panas manggis yo carane aku yo pendang Bos. Oh, ngendang. Apa meneh pendang jaipong. Oh, ngono. Dibarani nyoting. Bareng nyote. Ya iki Neng Putri, cara buah apa? buah mangga Bos. Mangga. Mangga apa? Mangga golek. Mangga golek. Mangga Mateng kontak. Lu makan mau Bos, dipangan awan-awan ngono kae Bos. Iya carane mangan. Nek mangane langsung wawite ya Bos. Wawite Diutek pitir ngono kae. kok pitil iki diutir. Lho mangga golek iki rada kandel Bos. Oh ngono. Pitir ngono kae. Terus Wi bano langsung Bos ditaruh pucuke. oh Langsung wet ngene iki kerak awan-awan ngono pas kosong. ora nang iki mokel potonganmu cak mokel iki Mas aku. Sing pantes mangan mangga. Sing pancen mangan mangga ya seniman Oh Bos. seniman. Contohnya dalan. Ya, kira wani nyebut diri jalan dulu sambut dasi. Nah, Ika Antonia cara buah kok. Nek, Ini cara buah Bos. kalau nek dikol. Cara buah apa? Ini cara buah bidang Bos. Bidang. Gedang apa? Bidang Berlin. Bali. Cek dua-dua ngono bidang apa jenenge? Bali iki ciri-ciri ora konsisten kowe. Itu Berlin, tangannya Berlin. Sing dawa gedang biar. Oh, bidang biar. Lho biar iki ceblok nih. Dawa kan lho. Iki membantu apa itu? Membantu kan aku kok Bidang biar iki Bos. biar tenan. Biar kan. Heeh, nyampe. Soalnya ini kita ngomong saksi mulai warnanya nggak umum Bos. Carane mangan gedang biar. Caranya mana bidang biar ya di hotel ini. Mungkin kira rasa kakek menunggu di hotel tok tek ngotak langsung Bos. Langsung ngobrol regane Langsung dulu. ngobrol. Mateng. Mateng Bos, mateng. Langsung tek baru terlalu butuhnya di hotel serut. Nek ngajak kamu kok cepet. Lek kontak ini berat cepat lagi Bos. Banyak apa kok cepat? Dan di blok Doyo. dulu Selak diblok wong. orang di blok kancane balapan. Tak kira kalem-kalem diojeki kok dhuwur sih. Ora lek langsung berat cepat Bos. Medun isor. Wah. Aku rata-rata Bos. Rata-rata iki. Rata-rata. Nah, kuwi nek Bu Ika. Bu Ika. Nek cara Pak Kudus ya. Beh, Cara panganan apa wong lanang apa? kesemek iki. Kesemek ya, Pak. Rada blondot. Wes wangi nek sambung nek. Ora lho nek dite tak tau siap Bos. Nek ojo menganggap bahwa kesemek itu buah sing blondot. Ora mek blondot tok. Nek yo terbanyu. Maksudnya apa Bos? Iya. Maksudnya buah kesemek itu buah sing langka. Mandu Pak Kumu banyu anyang-anyang nih. Buah kesemek itu buah sing langka Bos. Nek langka kesemek yo ora kena langsung dituku dipangan iki mboten kene. Nah, kayak gitu. Kudune kudu diwehi kapur sik ngono kae, kambit baru wong iso masakne makan. Oh, berarti Pak Kumu kan kok karbit. Mau suket kayak mercon. Saya buat isane meron bumbung kae. Beli kasih jasmu kan aku. Yo, kita ngembang apa puisi ya. Ngembang. Manut penjenengan kira-kira sing rada rancak napa? Gamelan, rancangan. Ayo rancangan. Oh
lah. Nanti cacat kan ya. Kowe takono karo sing anu, takono karo sing balunge tombokane piye, cocok ora Mas Kon. Nah. Kalau dari kita juga terima kasih ya, kita ngomong sepuh sama Mas Kon ya. Iya. Nah, kalau ini masih nonton Budi Gareng, nonton Tono itu kemuliaan. Pengen lo ngomongin lowo. Sumur pelowo. Nah, murupe. Tapi tombol kanan ya. Tombol kanan ki apa wong? Tombol kanan, tombol kali bahasane iku. Tombol kanan ki apa? Tombol kanan lagu. Enggak maksudnya tombol kanan ki apa? Tombolnya kanan siji ketemu bos. Loro, telepon kena. telepon telu, Nah aku yo tak apeli ngono bos. lima. Lu kan 5 iki lho. Papane urung 5. Kok papane diringati mergo papane kan dirano. Ya sing boleh tak ilaki, saiki papat. Apa bos? Kabeh papane iku sak bisa ketemu telepon. Heeh. Ya wis umume. Apa? Banyak